Injil Yohanes bab 16. Kabeh iku dak kandhakake marang kowe supaya kowe aja padha kena sandungan banjur nampik aku. Kowe bakal disebratake saka sinagoge. Malah bakal ana wektune saben wong kang mateni kowe padha ngira menawa saus pangabekti marang Allah. Wong-wong iku tumindak mangkono amarga padha ora wanuh marang Sang Rama lan marang aku. Nanging kabeh iki tak kandhakake marang kowe supaya menawa tekan ing wektune kowe padha eling yen aku wis ngandhakake marang kowe. Prakara iki ora tak kandhakake marang kowe saka wiwitan mula. Awit nganti saiki aku isih tetunggalan karo kowe. Nanging saiki aku lunga sowan marang ngarsane panjenengane kang wis ngutus aku. Lan ora ana siji wae saka panunggalanmu kang takon marang aku, panjenengan tindak dateng pundi? Ananging margo kowe padha tak kandhani bab iku mau, temah atimu sedih. Dene kang dak kandhakake marang kowe iki bener. Luweh maedahi tumrape kowe menawa aku lunga. Sabab menawa aku ora lunga, juru pitulung iku ora bakal nekani kowe. Nanging menawa aku lunga, aku bakal ngongkon juru pitulung marang kowe. Dene menawa panjenengane rawuh, iku bakal ngiyakinake jagat bab dosa, bab kayekten, lan bab pangadilan. Bab dosa, amarga padha tetep ora percaya marang aku. Bab kayekten, awit aku sowan marang ngarsane Sang Rama, lan kowe padha ora ndeleng aku maneh. Bab pangadilan, amarga panggedene jagat iki wis kaukum. Isih akeh prakara kang perlu tak kandhakake marang kowe. Nanging saiki kowe durung bisa nampa. Nanging samangsa panjenengane rawuh, yaiku roeng kayekten, iku bakal nuntun kowe marang saking kayekten. Awit panjenengane ora bakal pitutur saka sarirane dhewe. Nanging sabarang kang dibiyarsakake iku kang bakal dingandikake. Serta panjenengane bakal martakake prakara-prakara kang arep kelakon. Panjenengane bakal ngluhurake aku. Amarga bakal martakake marang kowe apa kang katampi saka aku. Apa sakagungane Sang Rama iku ya duwekku. Mulane aku pitutur mangkene. Juru pitulung bakal martakake marang kowe apa kang wis katampi saka aku. Mong kari sadelo kowe bakal ora padha ndeleng aku maneh. Lan sadelo engkas kowe bakal padha ndeleng aku maneh. Krungu kang kaya mangkono iku, sakabate ana sawetara kang padha rasanan. Apa tetegese pangandikane marang kita, kari sadelo nuli kowe padha ora ndeleng aku. Sadelo maneh banjur padha ndeleng aku, sarta aku lunga menyang ngarsane Sang Rama, banjur padha sapucapan. Apa tetegese pangandika? Mong kari sadelo, aku padha ora mangerti apa kang dipangandikake iku. Yesus pirsa, yen para sakabate padha sumedya munjuk pitakon marang panjenengane. Banjur ngandika, apa kowe padha rasanan apa kang dak ngandikake mau? Yaiku, mong kari sadelo nuli kowe bakal ora padha ndeleng aku. Lan sadelo maneh kowe bakal padha ndeleng aku. Sa teman-temane aku pitutur marang kowe. Kowe bakal padha nangis lan sesambat. Nanging jagat bakal bunga. Kowe bakal padha nandang susah. Nanging kasusahanmu bakal malih dadi kabungahan. Samongso wong wadon lagi nglarani, iku ngrasakake susah. Nanging samongso wis nglairake bayine, wis ora kelingan maneh marang nglarani. Margo saka bungae dene ana manungsa kalairake ing donya. Mangkono uga kowe samengko ya padha nandang susah. Nanging aku bakal nemoni kowe maneh. Teman bakal padha bungah atimu. Lan ora ana wong siji-siji kang bisa ngrebut kabunganmu saka kowe. Ing dina iku, kowe ora bakal padha miterang apa-apa marang aku. Satemene aku pitutur marang kowe. Samubarang kang kok suwun marang Sang Rama, iku bakal kaparingake marang kowe atas saka jenengku. Nganti saprene kowe durung njaluk apa-apa atas saka jenengku. Padha nyenyuwuna, kowe mesti bakal padha kaparingan supaya sampurna kabungahanmu. Iku mau kabeh tak kandhakake marang kowe sarana pasemon. Bakal tumeka ing wektune, anggonku mituturi kowe ora nganggo pasemon maneh. Nanging kanthi ngeblak anggonku mituturi kowe bab Sang Rama. Ing dina iku kowe bakal padha nyenyuwun atas saka jenengku. Aku ora pitutur marang kowe yen aku kang bakal nyuwunake kowe marang Sang Rama. Dene Sang Rama piyambak nresnani kowe. Amarga kowe wis padha tresna marang aku. Lan percaya
yen aku iki pinangkane saka ing Allah. Aku midil saka Sang Rama lan wis teka ing donya. Aku ninggalake donya maneh sowan marang Sang Rama. Unjuke para sakabate, lha sakmenika panjenengan ngandika kanthi ngeblak mboten mawi pasemon malih. Sakmenika kawula sami mangertos bilih panjenengan pirsa samukawis lan mboten perlu tiang munjuk pitaken dumateng panjenengan. Pramila kawula sami pitados bilih panjenengan menika midil saking Allah. Yesus paring wangsulan pangandikani, apa kowe saiki padha pracaya? Lah bakal tumeka ing wektune. Malah iya wis tekan wektune. Kowe padha kabuyarake, padha menyang paranmu dhewe-dhewe, lan aku kok tinggal ijen. Nanging aku ora ijen, amarga Sang Rama nunggil karo aku. Anggon kumulangake iku mau kabeh marang kowe, supaya kowe oleh tentrem rahayu ana ing aku. Ana ing donya kowe padha nandang panganiaya, nanging padha ditetek atimu. Aku wis ngalahake donya. Injil Yohanes bab 17. Kaya mangkono mau pangandikane Yesus. Panjenengane banjur tumengo marang langit sarto matur, Duh Rama, sampun tumugi wancinipun. Mugi putra paduka kaluhurna, supados putra paduka ngluhuraken paduka. Kados dene anggen paduka sampun maringi pangwaos, mengku sawarnining agesang dateng sang putra. Maka tenugi sang putra inggih badhe maringi gesang langgeng dateng sadaya ingkang sampun paduka paringaken dateng sang putra. Wondene gesang langgeng menika menawi tiyang sami wanuh dateng paduka. Allah ingkang sejatos sarta dateng Yesus Kristus utusan paduka. Kawula sampun ngluhuraken paduka wonten ing bumi sarana anggen kawula sampun rampungaken pakaryan ingkang paduka paringaken dateng kawula supados katindakaken. Dene samenika Duh Rama, mugi paduka ngluhuraken kawula wonten ing ngarsa paduka piyambak. Kanthi kaluhuran ingkang sampun kawula darbeni ing ngarsa paduka saderengipun jagat kinalesan, kawula sampun medharaken asma paduka dhateng para tiyang ingkang paduka paringaken dhateng kawula saking jagat. Tiyang-tiyang menika kagungan paduka sarta sampun paduka paringaken dhateng kawula, saha sampun sami ngestokaken pangandika paduka. Samenika sampun sami mangertos bilih sadaya peparing paduka dhateng kawula menika pinangkanipun saking paduka. Amargi sadaya pangandika ingkang paduka paringaken dhateng kawula menika sampun kawula tampekaken dhateng tiyang-tiyang wau, saha sampun dipun tampeni. Menapa dene sampun sami mangertos saestu bilih kawula mijil saking paduka lan sami pitados bilih paduka ingkang utus kawula. Kawula ndongaaken tiyang-tiyang menika sanes jagat ingkang kawula dongaaken, nanging tiyang-tiyang peparing paduka dhateng kawula. Awit tiyang-tiyang menika inggih kagungan paduka, lan sadaya gadhahan kawula inggih kagungan paduka. Sato kagungan paduka inggih gadhahan kawula. So kawula sampun kaluhuraken wonten ing tiyang-tiyang menika. Kawula sampun boten wonten ing donya malih. Nanging tiyang-tiyang menika tasih wonten ing donya. Tuwin kawula sowan dhateng ngarsa paduka. Duh Rama ingkang suci, tiang-tiang menika mugi paduka reksa wonten ing asma paduka. Inggih menika asma paduka ingkang sampun paduka paringaken dhateng kawula. Supados tiang-tiang wau sami dados satunggal kados dene paduka kalian kawula. Salaminipun kawula nunggil kalian tiang-tiang menika. Kawula ingkang reksa wonten ing asma paduka. Ingkang sampun paduka paringaken dhateng kawula. Kawula sampun jagi tiang-tiang menika. Lan boten wonten tiang setunggal kemawon ingkang ical. Kajawi namung tiang setunggal ingkang sampun pinasdi risak. Supados kayektosan surau sing kitab suci. Nanging samangke, kawula sowan dhateng ngarsa paduka. Lan kawula ngaturaken sadaya menika ing salebetipun kawula taksih wonten ing donya. Supados kabingan kawula wonten ing tiang-tiang wau sangsaya sampurna. Tiang-tiang wau sampun kawula sukani pangandika paduka. Lan sami dipun sengiti dening jagat, amargi pinangkanipun boten saking jagat. Kados dene pinangka kawula menika inggih boten saking jagat. Kawula boten nyuwun supados tiang-tiang wau kapundhuta saking donya, nanging supados paduka reksa saking biawon. Tiang-tiang wau pinangkanipun boten saking jagat.
Kados dene pinangka kawula menika inggih boten saking jagat. Mugi sami paduka suciaken ing kayektosan. Inggih pangandika paduka menika kayektosan. Kados dene paduka sampun ngutus kawula dhateng jagat. Makaten ugi kawula inggih ngengken tiang-tiang wau dhateng jagat. Sarto kawula nuciaken badan kawula kangge tiang-tiang wau. Supados ugi sami sinuciaken ing kayektosan. Boten namung kangge tiang-tiang menika kemawon anggen kawula ndedonga. Nanging ugi kangge tiang-tiang sanesipun ingkang sami pitados dhateng kawula. Margi saking piwucalipun tiang-tiang wau. Supados sadaya sami dadosa satunggal. Kados dene paduka duramo wonten ing kawula. Sarto kawula wonten ing paduka. Murih sami dadosa satunggal ing paduka lan kawula. Supados jagat pitados pilih paduka ingkang ngutus kawula. Kawula sampun nyukakaken kamulyan ingkang paduka paringaken dhateng kawula, dhateng tiang-tiang menika. Supados sami dados satunggal, kados dene paduka lan kawula inggih dados satunggal. Kawula wonten ing tiang-tiang menika, sarta paduka wonten ing kawula, supados sampurna anggenipun dados satunggal. Sarta supados jagat mangertos, pilih paduka ingkang sampun ngutus kawula. So pilih paduka nresnani tiang-tiang menika, kados dene anggen paduka nresnani kawula. Duh Rama, ingkang dados pikajeng kawula. Kawula wonten ing pundi kemawon? Tiang-tiang menika tansah nunggila kalian kawula. Inggih menika tiang-tiang ingkang sampun paduka paringaken dhateng kawula. Supados sumerep dhateng kamulyan kawula. Ingkang sampun paduka paringaken dhateng kawula. Awit paduka nresnani kawula wiwit saderengipun jagat tinalesan. Duh Rama ingkang adil. Jagat menika pancen boten wanuh dhateng paduka. Nanging kawula wanuh dhateng paduka. Sarta tiang-tiang menika sami mangertos pilih paduka ingkang sampun ngutus kawula. Menapa dene asma paduka sampun kawula sumerepaken dhateng tiang-tiang menika? Sarta inggih badhe kawula sumerepaken. Supados katresnan ingkang paduka paringaken dhateng kawula menika wonten ing tiang-tiang menika. Sarta kawula inggih wonten ing tiang-tiang menika.